Bismillahirrahmanirrahim. Wa in talaqtumuhunna, lamun megat sira kabeh guna ing nisa min qabli an tamassu, saking sause yen to mbekok sira kabeh ing nisa wis dikumpuli. Waqat faratum hare temen wis nentokno sira kabeh laguna maring nisa faridotan ing ketentuan, artinya nyebut jumlah mahar. Ditolak sedurunge dikumpuli tapi wis nyebut jumlah mahar. Fanis fuma faradtum, mongko wajib apa separone mahar. Karena urung dikumpuli maka wajib bayar separuh. Ora. Ayat jibu dikse wajib apa nisfu laguna manfaat kedua nisa. Warji ulan bari laku mari sira kabeh apa nisfu separuh goreng dikumpuli. Illa ayafuna kecuali yen to nyepuro sapa zaujan. Artinya separuh itu pun kalau sing wedok bebasno mergo ngrasa urung dikumpuli iku ya dadi ora wajib total. Separuh gugur krana urung dikumpuli. Sing separuh gugur iso gugur maksudnya. Mergo di sepuro dibebasno. Iki kula bali niki. Illa yafuna kecuali nyepuro sapa nisa. Hizaujat. Fayat ruknahu mongko ninggal sapa nisa hu ing nisfu. Aw yafua utawa nyepuro. Iki kok ngaji ngalim ben matur ngeluar lah. Santri senengane ngaji kudu ngomong saja marmat ben ngaji ngelu ngaji fikih. Ora. Heh? Kudu ngelu ampang. Iya, iya ora ngelu. Kiai iku gak Romanto. Kula nu trauma, kula nu wong alim sing trauma. Angger wong alim Pak di posisi setengah dukun. Wong parek ku ben miskine jembar tolak balak ora ngajar. Dadi aku lek ngaji ngalim. Ora kaya dukun. Wong alim Pak di posisi setengah dukun ambek masyarakat. Aw ya'fua utawa nyepuro. Sapa alladzi wong wis mulai istirahat. Utawa nyepuro sapa alladzi wong biadi kang iku ing dalem kendhaline ladi, tangane ladi. Uqdatun nikah te akad nikah. Wa wa te alladzi biadi uqdatun nikah iku azauju bojo. Jadi Quran niku aneh. Fayatruku mongko tinggal sapa zaud laha manfaat wa laha lam-lam itu manfaat laha kedue zaud al-kula ing sekabiane. Jadi ngeten maksudnya surah masalah ya. Kemungkinannya ngeten karo mantu. Misalnya sampean pas nikah nyebut mahare 10 1.000 atau 1 juta. Saya menikahi kamu dengan mahar 100 juta. Nah, setelah 10 hari sebelum kumpul dipegat. Ya. Dipegat itu kemungkinannya dua. Karena yang separuh itu wajib ditasmiyah. Jadi mahar sing 50 juta itu menjadi wajib karena sudah disebut. Jadi setelah disebut 100 ribu, itu sing wajib karena disebut fani suma faradtu. Wajib bayar separuh persen. Separuhnya atas nama kita sudah menyebut mahar, berarti wajib bayar separuh persen, 50%. Nah, sekali wis dikumpuli berarti jadi wajib sekabiane. Paham ya? Karena ini belum dikumpuli mingkop di antara sunnah mongko wajib 50. Nah, wajib 50% ini kemungkinannya masih dua. Nggih, illa ayyafuna. Wajib 50% pun ini mungkin gugur. Misalnya sing wedok, Mas, berhubung sampean rong ngumpuli bebas kabeh, bebas kabeh. Berarti kemungkinannya sama sekali. Atau malah semuanya. Iku illa ayafuna berarti sing wedok bebas nuwes Mas, gak usah mahar-maharan wong kowe ora ngrasakno aku. Berarti bebas kabeh. Aw ya'fu alladzi biadi udatun atau sebaliknya dari Kang Romanto. Wis kadung tak sebut 100.000. Ya sido 100.000 kabeh lah peken kabeh. Paham? Ngeluh ada. Jadi kemungkinannya malah loro. Kemungkinan menjadi tidak wajib total karena dibebasno sing wedok. Atau kemungkinannya malah tetap 100.000 karena sing lanang ngekekno kabeh. Iki jenenge aw ya'fu alladzi biadi udatun wa huwa azzauju fayatruku laha al-kulla. Jadi bojo lanang ninggalno laha manfaat kedue zauja al-kulla ing sekabi. Jadi kabeh kabeh wis disebut 100.000 ditarik meneh 50.000. Paham ya? Ya jare Quran wa antafu utawi arep yen to nyepuro sira iku aqrabu le parek takwa maring takwa. Ini prinsip dasar Quran kamadun. Jadi kue nyepuro itu luwih apik. Artinya ngaten karo mantu. Mental dasar sing disarano Quran iku nyepuro, nggih gampang. Artine sing lanang ya disarano nyidakno kabeh. Tapi sing wedok ya dikeki saran ngefasno sing separo. Dadi padha-padha untuk syariat apik. Dadi nek iso wa antakfu aqrabul taqwa wis agak gampang. Dadi sing lanang ya dikon ngurbano hae. Sing wedok ya dikon ngurbano hae. Dadi kon nggih gampang. Terus paham ya? Dadi Quran pegatane diatur. Terus ngendikane Quran meneh wala tansawul fadla bainakum. Aja lali sira kabeh. Al fadla ing keutamaan bainakum kang antarane ira kabeh. Di kowe iku aja lali keutamaan sing terjadi antarane kowe kabeh. Wis keutamaan contoh paling gampang ini karo mantu. Kadang orang alim ditakdir sugih, utamane duwe dhuwit, wong alim ditakdir gak sugih. Lah nek wong mikir keutamaane dhewe-dhewe nyen donya gak bar. Misale kok ngene. Pak Kiai ku kere dimantau aku sugih kok mlentene ra karuan, padahal dekne iku sepeda motor sing nukokno aku. Lah sing kiai ini, anake bajingan ora ndek nasab. Entuk aku muda kelas kok mlete, repot nek iku jenenge. Lah kudune ra ngono, jangan saling melupakan keutamaan antarane sira. Kabeh, misale kamadun urung alim, sing wedok urun omah. Dadi saling urun. Artinya gak oleh utama apa lupa di antara kelebihane masing masing. Dari itu kalau terbatas pegatan terus ajur-ajuran kok model Indramayu terus tidak nolak diangkuti mulai. Saya itu orang di pegatan harus gitu calon bojo, repot. Nanti orang musim kawin, musim buka tak terkenal tuh di. Wes kasus ngene wis repot. Di Quran itu mau syariate apik banget. Dadi fani suma parotum iso illa ayafuna gugur total ke sing wedok gugur utawa malah entuk to total aw ya fal di bedi udatun. Wa anta'fu aqrabu littaqwa wa la tansawul fadla bainakum. Inna wa hasatan wa ta'ala bima ta'maluna kan apa sing nglakoni sira kabeh basirun ningali. Wae ra sida dadi jimat wae Quran ning ngarepe kula dadi ngalim, dadi gak dadi jimat. Ngarepe kiai sepuh dadi jimat. Iki ku cuma diwaca kowe seneng wong, terus wong ngene dosa. Karena dadi jimat dosa. Kecuali mengke teng ayat makian, sebagian jimat. Iku tombo, ning kene ora ono jimat, wae ayat-ayat madaniyah ora ono jimat. Anane keputusan hukum. Mungkin ayat madaniyah tak critani. Ibu waca iki mari ngene, saiki ora ono, engko nganti engko juz 16. Wonten. Nggih, arep wonten enten ayat madaniyah mboten enten jimat mboten hukum mesti enten. Carane pegatan, carane perang, carane mimpin wong. Bojo nak mati piye, kan bakas pegatan. Engko bakas nak ditinggal mati. Itu lengkap. Jadi wong wedok sing rondo krana pegatan, ana rondo krana ditinggal mati. Engko terakhir ana kiai sing ngersakno rondo. Dibakas. Dibakas kabeh. Jadi jelas artinya gak jimat kan. Paham gak Pak Den? Artinya gak apa? Gak jimat. Jelas ngono hukume. Ngarepe dukun Quran wacane ngene pelor kon nguntal ora ono hukum. Wa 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 ma ta'maluna basir. Hafidu jogo sira kabeh ala sholawati ing pira-pira salat. Salat iku jogo tenanan. Ayil khamsa ayil khamsi tegese salat lima bi ada ya kelan nekani sholawat fi awqatiha dan pira-pira wektune salat. Salat iku jogo sesuai wektune. Wa sholatil wusta lan jogo ing salat wusta. Rata-rata ulama ngendikan ya di salat wusta wa asur salat ngasar. Rata-rata ulama berpendapat salat wusta ngasar. Wa kumulan jumenenga sira kabeh lillah krana Allah. Qanitin khale wong sing taat kabeh. Jadi kowe iku jumenenga ning Allah krana taat. Terus kila mutiin tegese sing taat kabeh. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam dawe Nabi kullu kunutin fil Quran fa huwa ta'atun. Utai setiap lafaz kunut fil Quran ing dalam Quran fa huwa ta'atun artine taat ora kunut modelan mboten. Wah lafaz kunut sebut Quran ora kunut bar kok mboten artine apa? Taat. Oh antum kromo angger kunut bar subuh terus angger kunut ning Quran artine apa? Kunut subuh mboten. Wae kunut ning Quran artine apa? Taat. Ya kados teng kene Sayyidah Maryam misalnya wa kanat minal qanitin, maksudnya wa kanat ana sapa Maryam minal qanitin setengah wong sing taat. Dadi kullu kunutin fil Quran huwa ta'atun artine taat. Fa in khiftum wa qila lan den dawuhna pengene sakitin tegese meneng kabeh hadis Zaid bin Arqam kunna natakallamu fi shalat. Kuna ana kita guna takalamu ngomong-ngomong kita fi sholat ing dalam sholat. Hatta nazalat sehingga tumurun apa ayat. Fa umirna maka den perintah kita bisukuti kelan meneng. Wa nuhina lan dicegah kita anil kalam saking omongan. Jadi dhisik sahabat itu nak sholat lebih omong-omongan kok cah cilik. Kok cah cilik ketonggo nak sholat lebih omong-omongan. Nah iku dhisik sahabat ki ngoten. Mulane kula sering ngomong teng Ahmad ya, dadi kiai iku keliru kang Romanto nak ngaji fikih tok. Fikih wis vonis, kudu ngaji sejarah. Kula baleni karo Romanto, fikih wis vonis. Dadi vonis misale kowe nak salat kudu meneng, nak obah ping 3 batal wis vonis. Lah nek maca sejarah mboten bedone. Ya ternyata zaman Nabi sahabat lah dhisik sedurunge terpelajar nak salat omong-omongan to. Artinya kan terboten kaget kan? Ambek masyarakat sing kita dakwahi mboten apa? Kaget karena ternyata ada proses zaman Nabi pun ada proses yang kunna natakallamu fis sholat kunna ono kita natakallamu omong-omongan kita fis sholat hatta nazalat sehingga tumurun apa ayat fa umirna maka den perintah kita bisukut wa nuhina anil kalam. Jadi tahu ono periode di mana setiap sholat itu sahabat tidak omong-omongan, paham? Jadi beda kamat rasane ping kiai iku beda, artinya terus gampang maklumi, gampang berproses cara bahasa inteleke. Nah, menunggu fikih kan langsung vonis. Sholat omong-omongan, sholat roboh gedang, batal batal gak sah, batal gak sah. Wah, vonis. Di kafe ono prosese. Fa in khiftum. Mongko lamun wedi sira kabeh bin aduwin sange musa au sailin utawa banjir au sabuin utawa satu galak. Fari jalan. Fasallu rijalan mongko salat sira kabeh rijalan hale mlaku-mlaku. Aurbanan utawa hale numpak. Dadi kowe nak dalam keadaan perang kowe oleh salat mbek mlaku jek ambek numpak. Jam uraqibin rubanan jam lafat raqib kaifa amkana hale kaya apa kongang mustaqbilil kiblat hale madhep kiblat au iriha atau saliyane madhep kiblat. Desa perang salat madhep ngetan madhep ngulon. Faida amintum mongko nalikane ngrasa aman sira kabeh fadhkurullah mongko ilinga sira kabeh Allah ing Allah kama allamakum kaya oleh mulang sapa wa kum sira kabeh maing perkara lam takun kang ora ana sira kabeh ku tak alamuna iku ngerti sira kabeh. Di Quran iki aneh dadi bakas pegatan terus bakas salat terus bariku alladzina yutawaffawna minkum terus bakas pegatan meneh mau kan pegatan oleh ditolak ya. Kalau baleni malih kang Romanto kang Ahmad Dir wau pegatan karena ditolak terus diselingi salat. Paham ya? Diselingi salat. Terus diselingi lah pegatan ora ono mati. Saiki walladzina yutawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan iki diselingi rondo sing krana mati. Sing sakniki lho walladzina yutawaffawna berarti napa? Rondo sing krana mati. Lalu kalau nanti mau teng Mizan Kubro. Ini cerita wali. Jadi Mizan Kubro dikarang oleh ulama yang terkenal wali Imam Saroni. Nah, tenggene pondok terkenal. Kita perlu kita Mizan Kubro. Ngalim. Di Mizan Kubro kitab sing dikarang wali itu cerita. Hubungannya nikah mbek salat itu dekat. Termasuk cerita ayat ini. Kenapa antara nikah salat dadekno sitok. Zaman ulama riyen nak berkumpul bojone selain adus iku salat. Mergo piye wae wong ngumpuli bojo fi surati sujud ya Adam yen sampai dia itu menemukan sirine. Jadi nikah itu selain karuan paling ndak nggih fungsi bojo. Mulane sampean karo mantu nak kepengin roh fungsine bojo, mulo yang cerita. Terutama nggak golek Lukman sing ora kawin. Kowe nak kepengin roh fungsine bojo ben regani iku gampang. Iku sing nyuwargakno kowe. Mulane wingi kan kula ngaji kan wa wa ya ilal jannah. Dadi kawin niku ning gone Quran bahasane digenti ilal jannah. Bojomu ngajak moro suwar. Paling enggak sampean yakin kita ini punya nafsu, punya syahwat. Paling enggak yang menghentikan kita zina itu istri. Jadi sampean nak ngurmati bojo aja krana bojomu wedok. Nah iku kadang kenyepelekno. Terima wong wedok tak nafakoi tak cukupi. Tapi nak sampean melihat itu yang mengamankan kita dari zina, dari pasar kembang. Putus ketara akhirat. Allah ya seneng mergo sampean melihat bojo iku sarana untuk taat, paham nggih? Kanjeng Nabi nggih seneng. Mergo pancen dawuhe Nabi fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Kula baleni nggih, Allah ya seneng, pancen Allah kersane nggih ngoten, kersane nikah ben ra zina. Nabi nggih seneng, istilah dasare Nabi fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Tapi nek sampean ndelok bojo model awak. Bojomu ora nggawa apa-apa, nek bojone iku ya nggawa apa-apa. Bar lempon sampean dadi Yahudi. Lho ki mboten sakniki kita iku santri tapi kalah tradisi wong awak. Dira tangga rabi dadi sugih. Lah iku ya gowo-gowo, bojoku ngomong tok. Ya repot tenan. Bodoh tenan kita dadi santri bodoh tenan. Berarti sampean anut adat santri kan, adat awam. Jadi kita santri sing dididik Allah, jebule nganggo tradisi apa ngono to. Tradisi awam kan. Nah, cara Allah kan jelas, nikah itu sarana untuk tidak zina. Cara Rasul sama nurut hadis fa illa wa ghadril basar wa asanulil. Nah, artinya ngeten, bojo peristiwa penting tenan itu paling ndak sarana untuk menghentikan kita dari zina. Itu dari jelalatan, jalan zina ghadril basar. Dan mulane saking sakrale dijejero salat. Iki dijejero salat ya Romanto, bar bakas bojo, bakas salat. Bojo meneh. Terus sampai Imam Sa'roni ngendikan, wong saat ngumpuli bojo, piye wae ana suratu sujud li adamiyyin, bentuk sujud ning anak Adam. Dan itu riskan. Nggih, riskan cara hukumnya Allah. Nggih. Berhubung riskan cara hukumnya Allah diwajibno mandi besar, yaiku nggo ngilangi. Dadi nikah itu kan halal. Ngumpuli bojo nggih halal. Tapi meskipun halal ana surah sujud li adamiyyin, kalau balen ini ada bentuk sujud li adamiyyin. Mulane nggo nebus niku didus banyu gede terus nak iso sholat. Paham ya? Artinya sholat itu untuk mengingatkan lagi bahwa pada akhirnya kita ini hanya sujud lillah. Paham ya? Untuk nganggo teori yang pertama mau Kang Ahmadin ya. Lekah itu ujung-ujungnya tertinggi adalah untuk menghentikan kita dari zina. Berarti sakralitas nikah itu ada karena kita niatnya menghentikan dari zina. Wala Allah bakas. Malah ini malah terlalu jorok meneh nisaukum hartulakum fatu hartakum anak situm. Tapi aja delok jorok itu tadi karena itu kefiah kita menghindangkan semua zina wa mermanto itu. Mana cara Allah kita tetap sakral karena itu melihatnya tarkus zina. Jadi wis apa padha Quran bakas ngono barang. Mboten saged karena itu meninggalkan zina ngono paham nggih. Lan iki dibakas antarane salat. Bang Batin itu gampang untuk menghormati pada istri itu, menghormatilah nih Allah itu. Jadi atas nama itu sarana kita meninggalkan zina. Enak sampean, Allah ge seneng, Rasul ge seneng. Ora usah kakan wiridan lah gampang wali sampean ngono. Timbang kakan wiridan tapi delok bojo nyesal. Bojone iku lho kowe iku. Iku ora apa-apa, wis dosa tenan. Wis entek wiridan, ora wali. Iku sampean gak sesuai jalure Quran. Ada rapat wiridan gak kula malah gampang wali mergo jelas dadi konsep nganggo Quran. Fa in khiftum. Paham ya? Dadi saiki bakas rondo sing krono mati. Dadi wau rondo pegatan saiki rondo krono mati. Waladina te wong akeh. Yutafauna kang den pateni si ladina minkum. Wong sing ditakdir mati wa yaruna azwajan lan tinggal bojo. Fal yusu wasiatan mongko wasiata sapa alladina wasiatan kelawan wasiat di azwaji maring bojo-bojone ladina. Wasiat sing isine apa? Mataan, sing isine ngekeki seneng-seneng ning bojo. Mati se perkara ya tamat tanah. Kang iso seneng sapa azwaj bi iklan ma minan nafaqati sange nafaqah wal kiswah. Paling enggak ilal haul itu muka maring setahun. Jadi Quran detail Kang Ahmad dene bakas hukum. Jadi kan ape mati dene. Terus ngomong ngene ning anakem ning mertuam kabeh. Dunyaku paling gak setahun ben dinikmati bojoku. Terus ujung janggal. Mati apa Mas ra dikal apa. Tapi nek konsep Quran jelas kan. Dadi wong nek ape mati kudu wasiat nggih mataan ilal hau ma yatamatta'na bihi minan nafaqah wal kiswah. Berarti jelas hukum-hukum Quran itu jelas. Nanti nek mati ojo mati ngomong tok dipendem gak ninggalno apa-apa den ben bojone ku seneng paling gak nganti setahun. Dan bertahun beda pindah apa. Jadi jelas ana hukum. Dadi ape mati wae cek ketiban hukum. Rupane kon wasiat nek iso nyenengno bojo nganti pinten Armanto. Tak niku Quran. Dadi wong mulai lahir sampai meh mati ku cek nggawa hukum, nggawa aturan. Taman percaya kan Quran gak jimat. Ora ana jimat hukum. Dadi jelas. Kowe ora baleni balik. Wong sing mati ninggal bojo iku hukume wasiatan li azwaji mataan ma yatamatta'na bihi minan nafaqah wal kiswa ilal hauli. Paling gak nganti setahun. Kowe ora ikhrat, hale tanpa ngusir. Jadi ojo kok aku nek mati ngomahi wekku, lah wekku kok bapakku, lah dulur-dulurku berhak kowe nang metu bar. Kowe ora ikhrat jeneng hale tanpa ngusir. Ghairu mukharrajatin tegese tanpa den tokno mukhrajatin. Ghairu mukhrajatin tegese hale tanpa den usir min maskanihin. Nah, saking omahe zaujat. Jelas hukum jelas. Paham kan batin? Nanti Quran itu jelas hukum tatanan. Nanti ra iso dike jimat. Engko nek bar juz 16 menawa jimat saiki ora ono nganti juz 15. Fa in kharasna mongko lamun metu sapa nisa. Fala junaha alaikum. Mongko ora ono dosa iku mujud alaikum ngatasi sira kabeh. Fi ma fa'alna fi anfusihinna bi ma'ruf. Tapi nak metu karepe dhewe sing pertimbangane iku ma'ruf. Nggih, sing pertimbangane ma'ruf ora apa-apa. Ya, contoh paling gampang ya menyangkut IP lah. Cara zaman akhir contoh paling gampang ya IP. Bojone wis mati tetep tengok aku kumpul IP ya mati. Kumpul IP ku nak rukun ya bayar selingkuh, nak tukaran bayar rebutan warisan. Nak pertimbangane iku ma'ruf ya ora apa-apa metu lah. Lha mergo IP sekali nek mati ra harame ipar. Ngene iki pokoke kula ngaji fikih. Harame ipar agak haram sing selawah krana faktor dulur. Mulane ngeduni boleh. Jadi sampean kawin mbek bayune, bayune mati kowe ora oleh ngeduni. Mergo harame iku min jihadil jam'i. Paham ya? Harame ipar haram krana kan gak oleh ngumpul sedulur. Dadi sampean rabi mbek bojomu. Kowe ngawini adike saiki gak oleh. Tidak bojomu mati. Ngeduni gak oleh. Dadi harame iku gak haram sing abadi, haram min jihadil jam. Lah saiki nak sampean mati atau bojomu mati iku niku mau ambek IP iku nak rukun riskan selingkuh. Nak tukaran riskan rebutan wari. Lah iku nak metu kok krana pertimbangan iku, pertimbangan hukum iku gak apa-apa. Fima bil ma'ruf, metu sing api-apian iku pertimbangan hukum. Iku ditenan, padahal lanange mati terus wade wayu bojone mati sama santrine kuat. Waduh, Pak Yai man pas-pasan ae kumpul iki. Dadi utawa wali bojone kumpul iki lanang ganteng. Oh. Jadi pokoknya penting pertimbangannya ku agama. Iku minimal pertimbangan tarkus zina, paham? Wis pokoke zina kudu dihindari. Jadi orang sekedar urusan nafkah, tapi yang pertimbangan hukum dipertimbangkan. Nomor siji pertimbangan hukum. Wong dadi Quran buakas nganti potensi-potensi ngono. Dadi potensi sing endi lah sing apik ku piye maslahate piye. Nah, zaman akhir pertimbangan itu, ya maslahate tetep bentuk omah. Mergo nek sekali metu malah terus lantuk bagian bar. Hukum wis ilang. Bagian di pertimbangan bagian. Mulane pangeran ora. Pangeran kalau balik terus santri zaman akhir. Wajine tenanan jebule bareng tuwek pertimbangane ora hukum tapi napa? Bagian. Wa wa ta apa. Gak apa-apa di sepuhan sama zaman akhir. Wa wa ta wa azizun. Iku dat sing mulya hakim dat sing bijak. Jadi nganti detail. Dadi azizun hakime Allah iku saking detailnya nganti dibakas hakim bijak. Hukum-hukum detail itu dibakas. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Lan iku kedhe wong wedok sing wis dipegat. Mata'un itu ya di hak mata. Walil mutallaqat lan iku kedhe wedok sing dipegat. Mata'un di hak disenengno bil ma'ruf lan apik. Dibabas dipegat terus ora dikai hak-hake boten saged. Tetep kudu untuk hak mata'un bil ma'ruf hakon. Hukum iki wajib alal muttaqin. Momene cek bojo to, malah wajib. Wis dipegat cek wajib mata'un bil cek bojo buyute wajib. Karena nanti hitung kontrakan, nanti manggon per tahun bayar piro malah. Jadi senafako bayar kontrakan malah larang malah. Kadzalika yubayyinu wa lakum ayati la'allakum ta'qilun. Jadi wajib membayar malah akeh. Selain wajib nafkah, nanti hitung kontrakan per tahun itu karo mantu. Ya sing penting calon. Iya, dicatet. Dicatet. Tetap kok sampean maca fikih-fikih kok terhukum. Dadi nek wong wedok golek nafkah dhewe ra minangka utange sing lanang. Tau ngaji iku ya dadi. Tak tau ngaji iku lho fikih kok ngono. Oh ya iku lakoni ojo ngaji tok. Maksudnya. Dicatet ya. Ya, dicatet tok ya dibayar. Kasus tok. Kadzalika yubayyinu wa lakum ayati. Lha iki terusane dene la'allakum ta'qilun. Dadi ayat iki mbok lakoni ben kowe duwe akal. Dadi nek dilakoni mbok hukume kan diwalek kena. Paham nggih? Ayat iki tentang nikah, tentang tolak, tentang aturan-aturan nafkah iku ben kowe duwe akal. Dadi karek sampean wingi ngukur awake Kang Fadun, Kang Fadun ndek akal ora awake. Dadi mangsamu guyonan menyangkut hukum perkawinan juga guyonan dibakas detail karo mantu paham. Dadi mane kula nyuwun ke tobat jenengan-jenengan. Dadi guyonan-guyonan zaman mondok ku lereni Kang Kang Romanto iki guyonane santri. Supaya maling di bojo sugih enak numpang mertua lereni. Iku melanggar aturan sing baku. Iki dibakas Quran sampai detail. Dadi guyonan ku fasik tenan. Ngeri elek. Guyonan-guyonan pondok kumpul mertua melok bojo wae. Quran bakas nganti ngene lho. Ah ngeri lho karo mantu. Bakasan iki gak ngeri ya. Quran lho iki ora sekedar karangan Imam Syafi'i, Imam Nawawi mboten. Terus terakhir ditutup alat tak kira gak ngeri. Lha iki kula ora gawe-gawe lho sampean maca dhewe. Nggih koyo ngene. Dadi taruhane lha alaku lagi lho. Lha sampean angen-angen dhewe gak dolanan dhewe. Ngono. Lah kiai ini kadang nggawe syariat yo ngono. Kowe nek ngalim manfaat lah lah di mertua sugih hubungane. Tak tak kiyu. Taruhane ngeri kan Pak. Mboten guyon niku lho tenan. Dadi mboten angsal guyonan kula. Kula fanatik menyangkut hukum mboten nanti. Bojo kula kondang putus sedo kiri. Kula kan sampean sedo kiri pondok paling gedhe ning Jawa Timur kula mboten buruk. Bojo kalau lanang jelas. Numpang gak tak kilo. Lho tenan hukum gak guyon. Dadi guyon-guyonan zamane pondok leren dosa. Paling gak tak kilo. Tenan ya. Lho cak wong ape mati cek di kewajibane karo mantu kan jelas ape mati lho cek kena hukum waladina yutafona ape mati cek ono aturan cek ono. Kena ape mati ngene. Itu jelas. Alam tari alladziina kharaju min diyarihim wis iki bakas perang. Dadi rapati nyinggung wong, bakas perang kan netral. Alam tara ora ningali sira ilal ladzina maring wong akeh kharaju kang padha metu sapa alladziina min diyarihim. Sange omah-omahe alladziina. Wa hum ta'alladina ulufun beribu-ribu. Hadzal mauti krana wedi mati. Lihat sekelompok orang sing keluar dari rumah krana wedi mati. Iku zaman Bani Israel wedi taun, wedi pagebluk. Jadi kalau sampean gara-gara wedi tsunami terus wong migrasi saka pinggir laut. Wedi mati. Nah, Allah tersinggung faqala lahum wa mutu. Mati pisan ora wedi mati, mati pisan. Rumah ya mongko nuli nguripna sapa apa hum alladzina. Jadi kadang Allah ya lucu ya. Dadi wong nek wedi mati malah diparingi mati. Mergo kuwatire Allah wedine mati karena sebab. Padahal ujung-ujungnya sing mati ora terserah Allah. Ya kados wingi anal kuwata lillahi jami'a. Dadi kula balik mun kula matur teng jenengan. Allah itu menghitung min aslihi. Kalau balik ini malah ini balik tentang tauhid. Jadi enak kamar doni rapati nyinggung sampean ngomong tauhid tak bebas. Nah urusan muasarah lanang wedok nyen ngeri, sensitif. Sensitif dibakas tenanan mbek Quran dadi malah repot. Iya bakas tauhid mon. Saniki bakas tauhid. Ini ganti pasal tauhid. Wong wedi mati iku cara Allah iku kemungkinane kali wedi mati krana wedi dosa misalnya. Berarti wedi krana Allah, krana hukum. Ono sing krana sebab karo mantu. Misalnya lagi rame-rame ini tsunami, seakan-akan yang akan membunuh kita itu tsunami. Termasuk tragedi terus. Nah, Yogyo kan bejo, mbek lode wedi guys itu tsunami gitu. Ah, kayak kan wonten lumayan. Engko rame-ramene busung lapar wong mati busung lapar, rame-ramene virus wedi virus. Tapi nak cara Allah ngitung min aslihi. Nak cara Allah kuwi wedi mati ya krana Allah. Tapi nak manusa selalu terkontaminasi oleh sebab-sebab lahir. Misalnya waya pagebluk wedi pagebluk, waya perang ya mati wedi bom. Lah Allah itu ngitungnya min aslihi. Ya itu tadi kalau sering matur teng jenengan. Nak cara Allah itu hidup itu peristiwa. Jadi misalnya kok ngeten. Kula ora di duit, ora di beras. Wong kula menusa mesti mikire kula bahak gak mangan mergo ora di beras, ora di duit gitu. Lah repote cara Allah ngitungnya mboten ngoten. Urip. Urip pem lho, iku wis peristiwa. Dadi kowe iso mangan ora anak urip, kowe cek tak kei urip. Dadi cara Allah wis membuat sebab mangan, sebab iso mangan lho apa? Urip kan. Tapi karena sebab urip itu sudah kita punyai, kita menyoal beras gitu. Karena tidak punya beras tidak bisa makan. Tapi nah cara Allah buatan itu langsung urip. Urip itu sudah satu peristiwa yang menjadikan kita bisa makan. Lah cara Allah berarti kudune sampean pertama nyukuri urip. Lagi njaluk Allah ben iso mangan gitu. Ojo kok diwalik. Wah, kayak ono beras kayak iso mangan. Misalnya ono beras kayak mati mbek apa? Cara Allah kan terus gampang. Jalan beras kita paringi mati. Artinya apa? Allah tetap dia gak disembah saat orang kelaparan karena Allah ngitungnya urip. Mulane Nabi Zakaria mau nate keliru. Nabi Zakaria kan ngendikan ya Allah kula kepengin duwe anak sing terusno risalah. Ya Zakaria aku iso duwe anak. Nah kula mun tuwek bojo kula apa jenenge cara Yogya napa? Mandul, mosok gak ada anak. Lumayan kowe jek ana lanang jek ana wedok. Waqat khalaqtu min qablu wa lam taku syai'a. Kowe ku tau tak dadekno tau ora apa-apa blas. Dadi nek cara Allah ngitung Nabi Zakaria, cara Allah lho kula baleni. Nek cara Allah ngitung Nabi Zakaria, iku minal adam ilal wujud. Sangka ora ana dadi wujud e iso Zakaria. Apa meneh wis ana sebabe rupa-rupane lanang wedok. Paham ya? Mulane Allah nak duka ya, Allah nak pons duka nganggo hitungan duka ngoten. Hal ata alal insani khinu minad dahri lam yakun syai'am mazkura. Manusa ku tahu, Adam ku tahu. Rumanto sing saiki mlete ku tahu Adam tenan. Ahmadin sing saiki ngel-ngelo mertua tahu Adam tenan. Jadi nak cara Allah tersinggung tahu Adam wujud ya aku iso kok cuma urusan pakanan kok pertaruhno kudrohku. Ngono cara Allah tersinggung nrimo pakanan nrimo kepen sugih mempertaruhkan kudrohku. Ya Allah anjuran kuasa tenan, kuasa sing ngitung min aslihi itu mau minal Adam ilal wujud. Yang bilang kula balen-baleni. Mulane ketika wong nyangsingno Isa, Isa ora usah bapak kok pangeran. Lah Adam malah tambah bapak tambah mbok. Mulane cara Allah sederhana, inna masalah Isa inda Allah. Ya ora masalah Adam. Padha ketika Nabi Zakaria janggal, Gusti kula mun tuwek bojo kula mandul mosok duwe anak. Jawab Allah ini, waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku. Saya aku we malah tak gawe. Sedurunge kowe apa? Maksudnya minal Adam. Dan minal Adam iso apa meneh sing tau ana bentuke. Bangun bola kalau bulan balik ini. Jadi kita melogikakan Allah itu kadang pakai logika kita. Logika kita ya mau ora di duit bingung, ora di beras bingung. Padahal logika Allah nih ngitungnya langsung minal Adam. Mana bener sholat duha setelah wa ingka nama aduman fa ujidu mau rezeki sangka boten enten. Jenengan wujudno. Artinya sangka ora ono Allah iso wujud. Tapi kita tuh gara-gara terbiasa sampai sebab mau ora ndek pekerjaan tetap mosok iso di duit. Ngawong kan bingung tenan akhirnya nggih. Dasar iku mau bojone sing ngamuk dasar kumpul malah bojone bingung tertekan. Akhirnya iku mau paling laris nggon jagongan, bingung jagongan. Lah bojone tuh preso jagongan ngadepi catel jagongan piye. Serempet. Nah saiki bakas tauhid mone, ora usah bakas muamalah lanang wedok marang ngelu. Dadi tauhid cara Allah niku minal adam ilal wujud. Lah tauhid cara manusa itu terpengaruh hal-hal lahir. Paham ya? Inna wa satan wa wuladu fadlin. Iyuktine zat sing dikeutamaan duwe apian ala nasi ngatasi manusa. Wa minhu ihya'u haula bener ngalim kula. Jadi sekedar urip wis peris. Wa minhu ihya'u haula walakin aktsara nas la syukur. Kesyukuran ngenteni suka ya kemarjan. Nah coba mau urip wis iso diudat-udat. Ke urip untung-untungan. Paham ya? Cara Allah urip wis iso diudat-udat. Nah cara manusa kan ngenteni untuk macam-macam lagi iso syukur. Ya. Kasus doanya manusia. Wa qatilan berjuang sira kabeh fisabilillah, perang sing berjuang. Mboten membunuh mek perang benten. Kalau membunuh itu kan kita bunuh, kalau perang itu saling bunuh. Wa alamu lan ngerti sira kabeh ana wa samiun alim. Saiki bakas sosial, mohon niku bakas wau bakas bojo rondo, saiki bakas perang, saiki bakas sosial. Man te sapa za yo man allazi yuridu wa kang ngutangi ning Allah. Bi infaqi malihi fi sabilillah. Kordon kan pengutangan hasanan kang apik. Sapa sing gelem ngutangi Allah yaiku krana nopang fisabilillah. Bi ayyun fiqahu lillahi azza wa jalla. Yen to nafakana sapa wong hu ing mal utawa hu ing kordon hasanan lillahi taala anti bikol bin krana jembare ati. Infak krana Allah krana jembare ati. Faidha ifahu mongko nikel-nikelna sapa Allah hu ing man hu ing kordon hasanah. Lagu manfaat kedeman atafan kelan tikel-tikelan kasirotan ingkang akeh. Sopo sing gelem ngutangi Allah kabeh ditikel-tikelno. Wa wa ta'ala ya bidu ku ngeker sapa wa yabsutu lan jembarno sapa Allah. Ayu wasiu tegese jembarno sapa wa ing rezeki wa ilaihi turja'un. Ini cara ilmu tasawuf Ahmadin sama nak ngaji teng tafsir Sawi wonten. Jadi istilah ini tanazulat. Jadi ini cara ilmu tasawuf, cara Imam Sawi, cara ulama-ulama sedanten. Berarti Allah di tradisi tanazulat. Tanazulat itu maknanya mentelung. Mentelung artinya yo Kang Fuadin ya. Bahasa samawi dibawa ke bahasa bumi dengan kesopanan itu tanazulat. Jadi kan ngeten karo Romanto, teng alam sedanten iki duwe Romanto, duwe Bah, duwe Ahmadun kabeh ra wae apa. Wis karuan wae apa. Tapi Allah saking sopane istilahnya sapa gelem ngutangi aku, manggal ladi yukridu. Wah, lu kan lucu. Allah ini posisi itu al-mu'ti, Allah al-malik. Tapi bahasa lu sapa sing gelem ngutangi aku? Engko tak wales. Iku dene Allah agak perlu ngendikan ngono wong kabeh wae. Paham gak Romanto? Mulane jare wong tasawuf, menusa ku saking eleke. Pas ngamal ngrasa ngamal. Padahal dhuwit wae Allah. Ahmadun ngekeki dhuwit wong, sawangane kowe ngekeki ya. Padahal kowe lho menusa. Padahal Allah mboten, karuan sing duwe donya, sing duwe segalane istilah apa? Sapa sing ngutangi Allah. Kaya-kaya Allah kan utang jasa kan? Paham ya? Kaya-kaya Allah ni utang jasa iki jenenge tanazulat. Jadi Allah saking sopane di tradisi tanazulat. Tanazulat artinya mentelung. Kaya-kaya Allah sing buta. Paham ya? Mulane nek tiyang alim ya. Misale sakulo napa malih kados sing aran hikam, sing aran ihya. Niku nek maca Quran Luqman itu nangis teng ayat-ayat ngeten iki karo Romanto. Kok iso Allah kok iso membahasakan diri diutangi? Betapa terhormatnya, betapa agungnya Allah. Wong karan dia yang punya, yang memiliki, yang memberi. Tapi istilahnya nek ana wong infak ning masjid dianggap utang, dianggap Allah dianggap utang. Paham ya? Iku mulane nek kiai-kiai sing alim alamah, kados kiai-kiai sing ikhlas kados zaman riyin. Jadi misalnya Kang Romanto ki ikhlas krungu nek ning desa Segoroyoso iku ana wong salat. Terus krungu ning desa pedalaman sing akeh wong abangan saiki ana nggawe masjid. Menying ngrasa utang. Mulane ngendikane Nabi takhallaku bi akhlaqillah, kowe iku di akhlak koyo akhlake Allah. Termasuk niku Kang Romanto, sampeyan nek wong saleh tenan. Krungu ning desa abangan kok ana wong sihat, kita koyo ngrasa utang jasa. Paham ya? Mergo dekne nyebarno agama Islam. Padahal kita kan ya ora utang. Kena sampean wong bener ngukur ati ya koyo Allah kaya ngoten niku. Hakikate Allah agak diutang mbek manusa. Tapi sampeyan sampean orang baik ku krasa. Kula hakon termasuk purun ngaji mbek jenengan kula ngrasa utang. Ning zaman akhir ana wong gelem ngurusi agama, termasuk Pak Madun kare. Mulane kula sing marani. Pak sampean njuk ngaji kula kula malah boten purun, malah kula sing marani. Mergo niku karo mantu. Dadi wonten tradisi sunnatullah. Akhlak Allah termasuk nak di ana wong ngamal apik dianggap utang. Jadi sami, kita-kita ini kan misalnya pirang Romanto, sekarang di Irian Jaya itu ada dai dan sekarang di sana dibikin masjid. Itu kan ngerasa apa? Utang. Mereka orang sing nyebar agama Islam. Jadi itu kayak mentalnya Allah. Jadi ya kayak itu takhallaku bi akhlaqillah. Jadi itu jenis tanazulat. Tanazulat artinya mentelung. Ojo koyo kita ngamal sithik bedidak-bedidik. Masjid rono aku ora diadi. Bayar ya. Ya iki kudu dipikir ya. Kita wae liwat beliau malah luwih gede. Lho ya nyatane masjid sing gak liwat beliau sing luwih apik kan akeh. Mulane. Lah iya gak apa-apa, kula tetep hormat tapi ojo berlebihan kan wonten Armando ora tuh. Tapi jadi jero-jero, tapi tau debil. Nanti ngaji kelas-kelas tinggi. Oh, tak nak tapak uang. Ngaji ning diwas ngaji kelas ngalim. Jadi gampang ya. Jadi nek ana ngape ngaji kok kowe ora oleh. Oh, ini ngaji kelas ngalim. Ukurane piye? Ora ora ukurane, kelas ngalim. Wa idza ifa'ul adafa katsira. Wa wa dawa ya bidu wa situ wa ilaihi turja'un. Mun ganti sejarah alam taro. Unta ganti wae di pasal. Yang jelas ora ono jimat ya, wae ganti terus ora ono jimat. Jadi ganti sejarah. Alam taro ilal mal min bani Israil. Alam taro ana ta ora ningali sira ilal mal maring sing kelompok min bani Israil. Coba perhatikan sekelompok orang dari Bani Israil min ba'di Musa, sakwise kematiane Nabi Musa. Maknane delok piye? Zaman Nabi kan wis ora iso delok, wis kliwat. Maknane piye? Ila qissatihim, maring sejarah Bani Israil wa khabarihim lan ceritane Bani Israil. Lan kula sering ngomong karo Ahmad, delok sejarah. Ya mau bedane sejarah mek fikih kan wonten karo mantoe. Nek cara fikih, wong salat omong-omongan batal. Nek cara sejarah benten. Oh, ternyata Nabi tau ngalami periode sahabat di mana nak sholat ijek omong omongan. Terus benten, carane sampean nyentak benten. Nak nyentak ora sejarah kan pede, ora ngajar sholat omong-omongan. Jadi beda, ra ilmu niku beda. Iki delok sejarah. Ifqalu ing dalem nalikane ngucap sapa Bani Israil li nabiin maring nabi. Ifqalu li nabiin, nabi lahum ke Bani Israil, wa te nabi Samuel. Iki ketok anak nabi ini rata-rata Bani Israil jenenge Samuel, Daniel. Jeneng Daniel keren. Kabupaten jadi Nabi Daniel, Samuel, jeneng-jeneng Nabi Israel. Ini Pak Ariel Saron ini soalnya turunan Nabi. Jadi Israel rata-rata turunan Nabi, tapi mun sesat. Ibas. Lugasno panjenengan lane maring kita, malikan ing raja. Muqatil kang perang kita ma'aru semertane raja fisabilillah. Mbok kita ini punya pemimpin sing iso diandalo dijak perang. Sekolah dawuh sapa nabi, hal ase itu. Ana ta menawa sira kabeh ing kutiba lamun diwajibno alaikum ing atase sira kabeh apa alkitalu perang ala tuqali. Orang ora perang. Jadi mulai riyen nggih sami nggih. Niki sejarah Kang Ahmad bin Kang Romanto nggih. Mulai riyen tuh ketika ada kekacauan, niki itibar nggih. Kula baleni malih niki itibar. Mulai dulu itu setiap ada kekacauan ya, orang tuh asumsinya nggih kedatangan Ratu Adil. Paham ya? Jadi riyen itu zaman Bani Israil men kalah terus mbek Bukhtanasor, kalah mbek ini itu. Nah, gak ada nabi, gak ada kiai, Pak Kiai. Mbok ada tokoh yang pemersatu, yang kita nanti itu adil. Mbok muga-muga ono Ratu Adil. Mbok ngene iki ono Ratu Adil, ono Mahdi. Jadi mulai riyen sami karo mantu, setiap ada kekacauan kita selalu berharap ono Ratu Adil. Tapi ku keliru saja nih mboten ngoten, ra perlu ngono. Sebagian kekacauan itu dari kita. Kita kabeh individu yakin gak kacau ya ora kacau. Nggih, suatu bangsa itu kan lahir dari individu-individu. Kalau individu itu bahagia mau apa? Misalnya Kang Romanto bahagia keluarga, Ahmad itu bahagia, negara bahagia karena semua keluarga kecukupan itu. Enggak usah ngenteni SBY bener, Gus Dur bener. Jadi mulai dulu gini, jadi ketika Bani Israel mengalami kekacauan sosial, itu mereka juga matur dengan Nabi ini, aslana manikal nukotil fisabilillah. Terus dari Nabi ini, engko nak tenan nang kowe jebule ora. Jebule sono Ratu Adil kita tetap fasik mau apa ya. Umpama saiki kita ditunggali Nabi Muhammad, tapi kita tahu kita tetap rusak. Dijak perang mau, kaya wong munafik. Wong ora usah nyalahno kiai. Mari kiai saiki ra kaya nabi. Lah zaman nabi ora ono munafik. Paham Romanto? Itu artinya apa? Cek dipimpin nabi lah nek tereng wong ora bener kira bener. Buktine zaman nabi wonten mboten tiyang munafik. Wah ada. Dikeliru sampean gantung tokoh paham. Buktine Rasulullah mawon sing tope ngono ya ono wong munafik. Tiga iso nyalahno kiai nyalahno tokoh. Ya salah awakmu dhewe hubungan mbek Allah piye? Kok mimpin umat, mimpin bojo ora idola. Wong anake ra ngidolakno kok maksa mimpin umat. Tidak itu ya. Anake janggal, hebatnya bapak undang ndi. Ono karo sing omahe ra kuat. Wong anake ra ngidolakno kok wong liya kon ngidolakno. Wong sing jujur bener ae dadi wong. Ono nek diskusi ning pondok penyelamat umat. Umat Islam saiki merasa cangkem sing mari merasa kowe. Paham ya, mulai riyen wis ana karo mantu ya. Jadi kalau ada kekacauan sosial iku itlana malikan nuqatil fisabilillah. Niki sampeyan waca syariat ngoten, tantadimu bihi kalimatuna. Kalau waca fisabilillah saya sebuti tantadimu kang dadi tertib. Nizam, jadi bahasa Arab tertib nizam. Tantadimu kang dadi tertib. Bihi kelawan malik apa kalimatuna kalimah kita. Wa narji'u lan iso merujuk kita ilahi maring malik. Bahwa kita ini punya ratu adil, yang kita ini sepakat menerima, yang kita menjadikan rujukan. Tapi jarine nabi ini ya pinter, engko ana tenan kowe nang ora. Ya terus gue presiden NU no selamat kabeh. Bareng Gus Dur sing golekno P3. Jare Muhammadiyah presiden Amin Rais ora mesti dipercaya, repot kan. Oh jare kudu militer kok zaman Parto, saiki SBY ya ngene. Iku kok jebule ora. Nek kakek angen-angen, wah intine wong kakek angen-angen. Mulane bener nabi ini, nabi curiga. Qala hal asaitum in kutiba alaihimul Allah tuh kok. Kok nang kowe berjuang. Kalau ngucap sapa Bani Israil pamalana ora ana kedue kita ala nuqatil fisabilillah. Mboten mungkin kula mboten jihad. Tawaqat ukhrisna temen den usir kita min diarina wa abnaina. Bisa bihim wa qatli. Waqat fa'ala bim dzalika kaum Jalut. Falamma kutiba alimul kitab semangsane den wajibna alimul kitab tawallu mongko padha mingu sapa alladzina ila qalilan minhum wa huwa alim bidzalimin. Jebule yang gledek bareng ana pemimpine ora nurut. Yo gledek jebule ana pemimpine ora nurut. Nek nurut pemimpin sepundi karo mantu menadakkan perang. Sampeyan kan nyimat BBM utawa kan nyimat pemakaian listrik mohon kita mun repot. Jadi kita gak mungkin nurut pemimpin karena kita sudah punya mental fasik. Cara saya sing aran Bajuri ini umat Islam gak fasik piye kon nurut pemimpin karuan maslahat era gelem dene nyontokne rokok. Sampeyan maca teng Imam Bajuri, Bajuri Sarai Takrib. Dekne menangi pemerintahan Mesir ngelarang rokok. Lha iku ulama iki jadi rokok niku mau. Padahal ulama itu di fatwa ketika seorang khalifah punya kebijakan sing fi ghairi maksiat tidak wajib ditaati. Cara hukum fikih ketika seorang khalifah punya kebijakan fi ghairi maksiat tidak wajib toh taat. Ini betul teman elek itu fikih. Lha iku tau dijajal khalifah Mesir iku jajal wong ora oleh rokok. Iku namanya rokok padahal sing kok itu iku artine apa? Wis kena nafsu ilang kabeh. Hukum ilang sedeng. Nafsu menangan nafsu. Pengirannya kalah, pemenang khalifah gitu betul. Ya karena wong ngelarang sampean tidak lirik bojone wong tetep melanggar. Mulane jare ulama sufi, pemimpin ora usah GR ditaati. Lah sepundi nih, Pak? Pengirane ora ditaati. Lagi mulane sampean ngaji tak bebas, nek ora ngaji ora usah pamit. Wong sampean ora subuh kodok ora pamit pangeran. Kok aku terima ngaji wajib-wajibno sampean teko. Sampean subuh kodok pamit riyen mbek pangeran bengine. Gusti kula sesuk kodok. Tetep ae kodok ora usah pamit ki mboten. Nggih kula nek ngaji iki nek pamit kula sering gojlokan mek kanca kula. Gus sampean wong alim ora tau tersinggung mek santri. Aku isin ben tersinggung. Pangerane ora tau dipamiti. Mulane kula bebas. Takoki kang ndherek kula ora tau tak amuk. Nek gak nawar jan kula amuk. Nawar. Sampean ape kodok subuh pamit mek pangeran. Mboten lha ngono nek kiai dugi ora wajib pamit, ora ora setuju. Pangeran ora dipamiti seluntas. Ya pangeran dadi pamiti kita terima kiai kakean aturan. Penting sing apik bojo ambek anak tuh hukumnya Allah ora iso dilanggar. Hakon ala muhsinin terus terakhir wa alakum takilun. Iku eling-eling. Dadi ukuran di akal iku mataan bil ma'ruf, bisa memperlakukan keluarga secara baik, ukuran di akal. Cara Allah, mbok cara manusa ora roh. Falamma kutiba alaihimul qital tawallu ila qalilan minhum wa huwa alim bi dzalimin. Terus mun saiki diterusno wa qala lahum nabiyuhum. Mereka kan mimpin ratu adil atau pemimpin adil yang bisa mempersatukan kalimat. Sekarang Allah dituruti. Wes saiki tak turuti. Inna wa qad ba'atsa lakum taluta malika. Inna wa satamna wa qad ba'atsa teman-teman nugasno sapa Allah lakum maring sira kabeh taluta ing talut malikan hale dadi raja. Ya Allah nuruti, tapi sing dadi raja iku talut. Lah talut itu anak wong biasa. Iku ngene lho, ana kekacauan sosial, kegaduhan sosial. Terus mereka ingin, mbok kita ini dipimpin yang pemersatu. Lah sing ditugasno Allah iku talut wong biasa. Bani Israel terus tersinggung, kalau ngucap sapa Bani Israel, anna yakun lahul mulku. Anna hale kaya apa yakun ana iku lahu keduwe talut apa al-mulku. Kepemimpinan alena ngalane ngatasé kita. Mosok talut sing mimpin kita. Wa na'u halite kita wa haqqu berhak bil mulki kelawan kerajaan timbang talut. Mosok dipimpin gabiyo. Li anahu karena saat talut oleh seorang sapa talut min sibtil mamlaka. Anak turune roh aja wala nubu anak turune nabi. Bahkan anak sapa tarik dabal niku tukang siamak ora iya atau tukang angon. Dari pangeran aja lucu. Mungkin pangeran senine teng mriku. Kadang gawe wong alim ora sing anake kiai ora anake raja. Sing Gus kadang malah diazab setengah edan adol keris. Dadi kadang pangeran mulai yen pangeran seni. Dadi ngoten. Dadi kadang gawe Gus alim. Kadang Gus digawe markai. Sing ora anake wong alim ngalim. Sing pangeran terserah ya falumaya saya. Ini pikiran lucu. Tadi jaluk ratu adil, dibeli ratu adil ora anake raja. Ya ora turunan nabi. Walan nubuwah, ora min sibtil mamlakah ya walan nubuwah. Wis ngono kere pisan, walam yu tasaatan minal mal. Dadi ora turunan nabi kere. Kon dadi raja. Dadi pangeran lucu, ora turunan nabi. Paham karo yo kere, walam yu tasaatan minal mal. Iya, kita aku tak beri gitu. Bisa ono tahu. Pemimpin ora turunan nabi, ora turunan raja, ora sugih. Iku tahu. Ini Bani Israil pemimpin Talut. Jadi gak apa-apa gue dalil. Kola sepanjang pengiran ono-ono ae. Kola Nabi lahum inna wastofa. Tapi Allah iku milih sapa Allah hu ing Talut. Alaikum ngatasi sira kabeh. Ikhtaru lil mulki alaikum. Wa zada ulan ambe sapa Allah. Jadi kados riyen Kang Romanto kula tak cerita sejarah. Pancen pangeran pancen ngoten mulai riyen sunah Allah mbek selang-seling. Kadang wong alim turunan kiai, Gus cara sakniki. Kadang mboten turunan kiai. Dadi Hasan Basri niku alim-alime tabiin, niku anake Ahmad. Hasan Basri niku alim-alime tabiin niku anake Ahmad, tiyang biasa. Disami raja nggih ngoten. Wonten raja sing turunane wong saleh kaya Abu Bakar. Abu Bakar tau dadi khalifah, nasabe nggih apik dadi wong apik. Tapi kadang ya geng preman, kok Sayyidina Umar riyen geng pasar ukat. Di ketua geng tukang gelut. Dia nak di duwe gelut sih. Jadi nak tukaran gelut totoan terus menang duwe duwe. Sayyidina Umar mantan geng. Dadi khalifah ya apik. Terus diturunno malih zaman Salahuddin Al-Ayyubi. Sampai aneh tiyang biasa. Nate kopral, nate panglima terus mimpin perang salib menang. Tapi pas dipimpin wong soleh malah kacau. Ini zaman Khalifah Makmun. Khalifah Makmun tiang seneng Quran, seneng ilmu. Tapi pas dipimpin malah negara kacau. Jadi mungkin mawon Indonesia pas dipimpin wong soleh kacau, dipimpin wong rapati soleh gak kacau. Mergo cara Allah niku ngukur orang itu per individu. Ini yang gak disadari karo Mantoyo. Kita ini punya tradisi membicarakan yang besar. Paham Kang Fatin eling-eling. Tradisi kita itu jelek sekali. Membicarakan Indonesia itu background Indonesia. Misalnya membicarakan santri, background santri gitu. Padahal cara Allah per individu itu punya hukum. Paham Kang Romanto? Per individu. Jadi misalnya kalau cara Allah itu madun punya hukum. Sebagai bapak keluarga, dia punya hukum wajib nafkahi bojo, nafkahi anak. Sebagai kiai dia wajib mulang. Sebagai muslim dia wajib sholat. Sebagai bangsa Indonesia dia bayar pajak. Sebagai hukum berteman dia yang nulung ditulung. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Jadi itu ya Allah per individu. Tapi kita kan suka pakai hitungan umum gitu. Misalnya hitungan umum, sing tahlil NU, sing anti kuburan Muhammadiyah. Ini hitungan umum. Makanya kata ulama sing alim-alim berpendapat, hitungan umum ini yang mencelakakan kita. Jadi misalnya sampean mikir, kemaslahatannya Indonesia, nak presidennya bener. Tuh kamu kok terus berpikir presiden, padahal zaman presiden gak bener. Keluarga sakinah nggih kathah mboten Armanto. Zaman presiden soleh, keluarga gak sakinah nggih kathah. Karena apa? Cara Allah hukum per individu. Mau rasa api-api presiden itu hanya tugasnya 5 tahun. Sampean dalam 5 tahun iso wae ra tau ketemu presiden blas. Berarti yang paling kamu butuhkan kan orang sekeliling kamu kan. Wes saiki ngene, kowe sedinane iso mangan krana ditulung sapa? Iso wae ditulung mertua, ditulung bojo, ditulung kanca. Per hari kita kan hanya butuh mertua, kanca, bojo. Pun tiap hari nyatane gitu loh. Tapi seakan-akan kita bisa makan kalau kebijakan pemerintah itu baik. Kan barang sing mestine harian kita ada apa-apa dan kita lakoni, tapi seakan-akan kita besarkan dan akan menjadi masalah. Sama nggih ngoten karo Romanto. Saat kita jadi orang soleh, saat ini kita alhamdulillah gak zina, gak mateni wong. Kita masih sholat 5 waktu. Berarti kita kan sudah soleh cara Allah, karena kita ada zina sholat 5 waktu. Tapi hanya karena kiai itu ikut di partai, ikut PDI atau ikut partai-partai nggak benar, kita nyesal. Kau izin jadi santri. Oke, ini politik, santri rusak. Itu keliru sekali. Kalau rusak itu apa? Selama kita ada zina, ada bunuh orang, ada melanggar hal-hal besar gitu. Terus kita baik-baik saja, kan tidak ada apa-apa kan. Dia sendiri kan, cara Allah kan. Itu cara sampeyan membayangkan si A dipengaruhi sekian sehingga ketika beliau rusak, membayangno wong rusak. Nah cara Allah mboten. Teng TV kata berita ustadz menggauli santrinya. Seorang kiai dibakar karena santrinya hamil. Lo sering ditakoi mahasiswa, ditakoi itu fenomena kiai apa? Wah, itu bagus kata saya. Kok aneh bapak, kok kamu jawab bagus. Iku nunjukno Islam itu bener. Jadi kekuatan teks samawi itu masih kuat mengalahkan kultus. Paham karo? Kudune kowe syukur. Wis ini ya, dan kiai ngamili santri ini akhirnya jatuh. Jatuh itu berarti masih bagus umat Islam. Karena masih mempercayai teks Quran zina ku haram. Padahal isine Quran, isine Islam ya Quran hadis ya. Nah sing bahaya kan ngeten, gara-gara kiai zina, teke mbok kalahno. Enggak apa-apa itu karena seorang kiai. Tek walatas lu kok. Lha kok rusak. Lho ki. Sakniki ngeten, cara Quran, wong kan wajib iman be Quran titik, ora ono ning gone Quran wong iman be kiai gitu. Tek Quran mengatakan zina haram, ya sudah yang melakukan zina jatuh, berarti umat Islam masih meyakini tek itu gitu. Tidak apa-apa itu. Loh, soal kita cemas ya, artinya kita sebagai sama-sama santri menyayangkan, tapi coba bertarung Islam rusak aja, tidak apa-apa, Islam baik-baik saja. Boleh-boleh kejadian Islam apa-apa. Iya betul. Justru sampean bangga, perasaan umat Islam masih lebih menghormati tak itu. Ya, mayoritas umat Islam masih menghormati tak. Ya. Artinya yakin betul, lebih bener Qurannya dibanding ya, kiai ini enggak apa-apa. Tentu saja kan kiai ini umat Islam baik-baik saja, nyatanya langsung kiainya jatuh, umat Islam tetap yakin ini zina haram kan? Kan enggak apa-apa. Terus senengane ku kabeh gede, enggak apa-apa baik-baik. Coba kiai cowok Islam ya apa-apa. Kalau mulane kula beda normal. Kadang gus-gus nyal kula. Kuwi dadi wong alim pede gak bakas murah. Aku di murah ora murah Islam gak apik-apik. Ah, yang wong Islam cek nyekeli Quran hadis apik-apik. Cek kula pimpin cek mboten mboten urusan. Sampeyan ngaji kula. Zina tetep elek. Orang ngaji kula ora zina tetep apik kan gak urusane baik-baik saja. Tidak ada apa-apa baik-baik saja. Wong hubungane mbek apa saya bisa ya. Jadi kiai itu hanya pelantara, ya. Artinya kita ini hanya menerangkan hukumnya Allah ini ya sudah. Setelah itu orang hubungannya dengan Allah. Titik. Ka'bah mun nasibe ngoten. Ka'bah itu dihormati Allah, tapi apa nak sampean sholat Ka'bah terus Ka'bah Akbar kan tetap mboten. Nggih mboten, tetap Allahu Akbar sama, kita hormat sama kiai, tetap saja kita punya hukum Allah. Hukum Allah zina itu haram, mateni wong sing gak berhak haram. Karena apa bojo jenenge nelantarno wong itu sama. Ketika kita punya kiai sing nelantarno bojo, ya ora lapan hutan dalam hal itu jelas. Jadi hukumnya Allah kudu luwih kuat gitu. Kalau bulan balik ini, kalau sering ngomong, jadi tidak ada apa-apa, hidup ini tidak ada apa-apa selama kita mendialekkan ya, kalian Allah gitu. Ini sama dialeknya hukum adat, seakan-akan tragedi, kalau kiai kok BDI, kalau kiai kok zina, kalau kiai kok aneh-aneh itu tragedi umat Islam. Itu karena kamu anggap kiai itu besar gitu, dia pengaruh dengan umat Islam. Sajane enggak. Apa kalau kiai itu zina terus perasaannya umat Islam itu zina menjadi halal? Ini kalau tahu, enggak kan? Berarti umat Islam masih bagus kan, lebih menghormati tek. Itu kalau Kristen, Kristen itu kitab Injil beberapa kali dirubah dan itu menjadi tragedi Kristen sampai sekarang. Nanti sama kadang-kadang mau coba CD-nya sama Irine ada yang mantan biarawati yang masuk Islam. Itu kan kitab Injil Taurat kan sering dirubah-rubah. Itu memang yang repot. Artinya kitab suci yang dirubah karena selera tokoh gitu. Kalau umat Islam itu enggak. Kitabnya suci tetap suci, yang kadang kotor tokohnya. Lalu tokoh nggak apa-apa. Misalnya suatu saat aku suruh khotimah, aku nggak apa-apa. Aku ridho aja neng apa. Karena ada nggak akan pengaruh pada umat Islam itu. Contoh termuda misalnya, saat Gus Dur mensyariatkan kerukunan antar umat beragama dengan beliau masuk gereja, umat Islam juga baik-baik saja. Ini baik-baik saja. Saya nganggap itu positif ya positif, nganggap negatif negatif. Hanya tidak akan itu jadi syariat, Pak Hermanto. Itu bagi yang seneng Gus Dur pun itu tidak akan menjadi syariat. Apa sampean karena pengidola Gus Dur, sekali-kali masuk gereja ngikuti idola kita kan ya enggak juga kan? Berarti umat Islam itu baik-baik saja. Mereka tahu mana yang benar mana yang salah. Sampean di Kiai Ahmadun, di reputasi numpang mertua, apa terus jadi syariat? Berhubung Pak Kiai kita kumpul mertua, maka keputusan menjadi syariat kumpul mertua kan tidak juga kan, orang tahu kalau kumpul mertua itu tidak sehat. Normalnya uang yang mandiri kan gitu, sing tak gitu sing mandiri kan tetep roh. Jadi uang kok usah GR diikuti gitu. Malah kalau santri sing kurang ajar umpama kabeh dhewe kiai kudu diderekno, prilakune kudu diderekno. Anak kiai ini ngambung bojone aku derekno. Kan ndak, orang itu bisa milah-milah itu, mana yang bisa diikuti, mana sing. Lalu kalau nanti tanglet di mahasiswa, Nabi ku nakalan, angger sing khusus jarene khususiyah. Jadi Nabi oleh dinut segala perilakunya, tapi kok ono khususiyah. Terus tak jawab ngeten. Misalnya kayak anut, kowe ngandani anak piye? Ya aku kon anut. Lah ya kowe nak ngumpul bojo, mana mbok kon ngumpuli bojo bisa. Jadi khususiyah itu lahir dengan sendirinya. Itu orang bisa menalar mana khususiyah mana ya. Terus ora iso hukum berjalan sendiri karena orang itu punya nalar gitu. Tetap aja santri ini Pak Ahmadun gak ngidolano Pak Ahmadun dalam hal ekonomi. Mosok umum radi mobil didolano secara materi kan enggak. Paham Hermanto? Oh santri bisa milah-milah sendiri, gak usah mbok berlebihan. Anak aku jauh, urutku dan anak aku benar sama buenas, buenas kenapa? Baik-baik saja, tidak ada apa-apa hidup. Jadi GR kita, yang mari kakek nasihat GR kita. Kalau umat tuh baik-baik saja. Paham ya? Jadi mulane laisa alaika hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Allah sendiri yang akan milah-milah hidayah itu, tidak kita gitu. Wah, sudah, dadi kiai itu GR. Mboten enten napa-napa, baik-baik saja. Qala Nabi lakum inna wastafa wa alaikum wa zada ulan nabi sapa wa ing talut bastotan ing kejembaran fil ilmi ing dalem ilmu wal jismi lan jisim. Wa kana lan ana sapa talut alama Bani Israil wong paling alim yauma idzin. Wa ajmala lan paling ganteng, wa atamma lan paling sempurna apane khuluqan akhlake. Dadi wong paling alim, paling ganteng, tapi paling ra duwe dhuwit, paling ra turunan ra. Dadi Allah yo ono-ono ae. Dadi ini kan ketok. Ada orang saat Bani Israil nggih. Talut itu orang yang nggak punya turunan nabi, ya ora turunan roh. Tapi wong paling alim, yo paling ganteng, paling sempurna. Iso wae wong sing ngersakno. Wa wa ta'ala yutimul ka umai. Karena bagi Allah ukurannya itu biasa. Kalau Allah kersa mau apa gitu kan. Iku akal-akale manusa bayangno nak kiai kudu turunan kiai, paham karo mantu. Iku akal-akale manusa bayangno nak kiai kudu turunan kiai, raja kudu turunan. Nak cara Allah ukurane biasa. Lha umpama nasab iku disyaratno nabi kudu turunan nabi, Nabi Adam ora ngarang iso dadi nabi. Lah Nabi Adam turunane sapa nggih? Mulane nabi tau sengak. Nabi tau ngendikane enten karo mantu, ini kisah nyata. Ora ana penyakit menular jare nabi. Bareng ngono wong Yahudi kan pinter-pinter. Wedhus sing kudisen, unta sing kudisen, dijejer unta kudisen, sing penyakitnya menular. Sing ra kudisen dadi kudisen. Terus jare Yahudi seneng, "Mak, lho iki kan unta ra kudisen, tak campur iki dadi kudisen." Berarti kan ora penyakit menular. Nah, ngendikan Nabi kan la tiara tawala hama tawala faqata. Nabi Nabi Ramadan masuk kan sifat Nabi kan sidik, amanat, tablet, fatona kan cerdas. Ya tak akoni iki ketularan iki, lan iki ketularan ndi? Artinya ada penyakit sing minau nawa. Lho enggak. Iki gak kudisen. Iki kudisen. Terus Nabi ketika ora ana penyakit menular, maksudnya kabeh kersane Allah dari Nabi. Yahudi nyampur unta iki, iki malah kudisen. Enggak angin dene, Mas, iki lho kudisen gara-gara ketularan iki. Dari Nabi. Karena iki sing nulari sapa? Mulane sekali-kali nek ana wong ngomong nasab, iku nasab kiai, mulane ngalim. Nek nasab kiai ra iso. Berarti Nabi Adam gak iso dadi nabi, mergo ora nasab. Iya lho. Jadi sekali-kali mikir indah Allah, jadi gak tanggung-tanggung, jadi langsung cara Allah. Sekali-kali ya kadang-kadang. Sekali-kali gaya ngalim.